prakandhane seta tegese putih suci cenikul dening kang dados sedyaning manlak Sigro Diahayu Tuti Maindya mundhut toya salebeting kendhoga ingkang linambaran sekar triwarna mawar mlati lan kenangan nuwun sewu Kang Mas kawula nyicali susuker kang tumapak ing suku Janandika Kang Mas mugi kita sami mulya donya akhirat iya wong ayu ilang ana wong ayu aku manut karo sliramu katakan sama jajaring wanita tinampi ing rumah tangga sinebut garwa sigaraning nyawa Yayu Tuti Maringga wanita ingkang sudi neteping dharmaning nindakaken adicara angkat derajate Tuti Maringga seniki sinebut garwa Mas Ikhwan di kanan ya Mbak Tuti di kiri pinanganten salimbit rinamaken wonten Sininggil Binaturata Wini Sudha Sang Juru Lampah baik suku tumapak ing Bantara minurut Bapak Nur Yaman ayo nggih sira saklara ndalarapakena ing gamparing keprabon nggih monggo Rama kula namung derek ing angsa Sungtuladha ing Madya mangun karsa tegesipun tiyang sepuh nganti putra dhateng margining ing kautamen hingga datang Sininggil Binaturata alon-alon watone kelakon biak-biak watone tumindak dene gremet-gremet sing penting padha slamet Kawistara hingga datang Sininggil Binaturata dumugi wonten sangajenging gamparing keprabon Bapak Nur Yaman saha Ibu Sri Wahyuni kletsang klecem gumuyu ing manah gembira amargi putra Wini Sudha. Atine seneng Pak Bu. Bapak lenggah wonten kursi Pak niku adicara bobot timbang. Lenggah niku nek basa Prabagan ngomongane jabong. Nuwun sewu Kanjeng Rama, nuwun sewu Kanjeng Ibu. Boten ateges kumawantun dharmaning putra dhateng tiyang sepuh niki ingkang winastan adicara bobot timbang. Sepinten awratipun Bapak Nur Yaman Ibu Sri Wahyuni nampi putra Bagus Muhammad Ikhwan Ismail. Ibu Wahyuni Pak Tuti karo Ikhwan Abodita Pak padha wae mae. Ya, ini namanya sebanding. Ya. Jajaring tiyang sepuh boten ban sidil ban silagan. Mila keluarga saking Cirebon nggak usah khawatir. Mas Muhammad Ikhwan di sini sudah menjadi anak sendiri. Kalau waktunya makan ya makan, waktunya tidur ya tidur, waktunya kerja ya kerja. Pinanganten salimbit badhe tinanem wonten ing sasana Wini Sudha. Denuwun kalih Gusti Kang Maha Kawasa. Wonten ing sasana menika pinanganten salimbit Bagus Muhammad Ikhwan Ismail kalian Yayu Tuti Maringga. Tinanem wonten ing gamparing keprabon sinebuting saka jateng netra nggih jumenenging nata. Nek nang Jakarta jadi raja sehari, tapi kalau sehari benar katanya pegel. Pengandaran barangkali kalian nanti yang ingin pesan boleh. Iya. Sayangnya tadi saya nggak dikai nomor kontak. Iya. Monggo Kang Mas. Ya.
Priya gagah linaraken saking panjenenganipun Ibu Sri Kartini. Ya, jenenge wae pada Bu Sri Wahyuni karo Sri Kartini. Iya, alon-alon Mas. Menika ingkang gambaraken wong lanang nek sawani akad nikah kuduane ngolimo, ngayani, ngayemi, ngayomi. Sing nomor 4 ngangeti, sing nomor 5 apa Pak Wagio ngomahi. Nah, makanya Mas Ikhwan ya siki wis ngayani nggih. Wong lanang nek akad nikah le nyambut gawe rezekine aja nggo dhewe. Kasihkan istriku sayang, pulang kerja dipijat-pijat, tambah sayang akhirnya nikmat ya. Disampaikan Ibu nggih, Bu Wahyuni nggih, niku kembene digelar. Nek sonang prabagan kemben kan cilik, enggane nganggo kandi kan ambek. Iya, lah kaya kan digelar kae. Nah, telek tok. Nah, ora telek pitik, telek tok. Mae kula nderek titip nggih, Mak. Ya nggih kaya Tuti kowe cilik tak leliting kurang susu kowe tak goleke susu sapi. Siki wis gede ana sing duwe Mas Muhammad Ikhwan Ismail. Nggih, matur nuwun Kanjeng Ibu. Esuk nek kurang tak tambahi nggih kae sawahe ambek ya. Nggih, ning sawahe kena ora panen. Ora ana banyune. Nggih. Pinanganten salibit dumuyu ing manah. Nggih. Suka parisuka nggih. Arta receh badhe kangge sedekah. Nggih. Silahkan anak-anak ini kumpul, ini ada rezeki uang di itu mau dikasih ke. Nah, ini seneng banget. Ini orang dah protes. Ya, jenenge bocah cilik karo tuku cilok, orang dadak jaluk. Ya, siap-siap. Ya. Barangkali kalau di Cirebon tidak ada adatnya, boleh nanti dicontoh. Kalau di sini uangnya kan uang logam. Ya, uang logam itu paling besar kan 1.000. Kalau uang kertas kan 100.000. Ya, boleh ya. Dan nanti kalau kurang dari Cirebon mau ngasih lagi disebar ya, alhamdulillah. Iya, bukan merayu, tapi itu adalah ajaran agama Bapak Ibu. Barang siapa yang mengimpakkan rezekinya, maka dalam Quran surat Al-Baqarah ayat 261 arep dilipat gandakan lebih dari 700 kali. Allahumma amin. Ya, dapat berapa Mas Ikhwan? Ya, hitung 1 kali 1 sama dengan 1. 2 kali, oh berapa? 1 juta. Oh iya, 1.040.000 Indonesia merdeka, berkibarlah benderaku. Oh iya, harus ya hindari korupsi karena korupsi akan membuat sakit hati. Ya. Oh 36, bagus sekali. 36 itu kali jumlah 3 dengan 69, angka paling besar 9. Ya alhamdulillah. Nah. Pinanganten salibit ya dalam lembane Asmara mengadep Hono Caraka. Hono Caraka kuwi tegese madhep ngetan. Siap-siap ya. 1, 2, 3 piur duit disebar. Sapa sing dian atine tambah seneng, dibuang maning duwite sapa sing tuwa ora kena diot ya. Duit disebar-sebar tandanya berinfak. Nah, wah, bocah cilik kan seneng Pak Bu. Ya. Kayak beruang dia jane aku gak ada bocah cilik kakak melu juga. Ya, wong MC ini bicaranya gak ada oleh kayak patut.